Oke bro, kengke bar Kopanti nilai wong loro iki bojoku pengen ndelok pari. Parine sawah miras mampir karo mple. Saiki posisi parine wis lemu ijo ruyu-ruyu, Bos. Alhamdulillah. Kene osrok teh ngopeni ya kaya ngono kelas. Nggih, Di. Osrok ya. Ayo ben. Mbahane nang eleh nunak-nunuk ngegekne ram. Danganane dipendem nek lemah to lho. Ya ben kok kowe dideki wong arit. Iya. Piye perasaanmu piye? Ndelok parine lemu ini piye perasaanmu? Yo sik rada jumbul-jumbul ya. Terarung mapak kok kono wis mapak ya rata. Urung patek rata. Gak nek diimbangno karo sing iki kanca-kancane kan lemu iki to, ya to. Kowe perasaanmu piye ngingeti pari lemu ini piye? Karo timbangane sing kuning ka ya apik iki, ya nyenengne iki. Oh, ngono. Lah sing kuning ka manggone sapa ka emang? Nggone wong ora. Wis elek kuning. Hmm. Ya sik apik iki nyenengno iki to. Ngono. Jane apik ireng kok. Ireng ki iso ketut-ketut ngono kok. Seneng bro jere. Yes bro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.